Nasi bingkis kangge papai dembeng papai pajri papai aleta Kang Wartani Bos Menir Kang Ato Singa Ganda Wijaya papai Dimas papai aleta mimi aleta Kang Ato Singa Ganda Wijaya sekian kangen aduh kakang dia pakakeun kula demen kula kangen papai dembeng papai pajri mimi aleta papai aleta Kang Wartani Bos Menir yang sedina durung telepon ati sun tambah ketuwong kaya katon klaya be lamon parek tetubruk bae spesial masih kangge papai dembeng papai pajri mimi aleta papai aleta Kang Ato papai Dimas Kang Wartani Bos Menir sing duwe banyu bening Mas Haji Atta manuk darah sing putih mlakune sempoyongan rasa rindu ning ati ketemu colong-colongan manuk puyuh sing ireng mancing ning jero konco bagian arang turu bareng asal seminggu ping pindo kula pengen barengan seranjang wong loroan pengen memang durung demen nang apa sekian kangen aduh kakang dia pakakeun kula demen kula kangen yen sedina durung telepon ati sun tambah ketuwon kaya katon klaya be lamon parek tetubruk bae papai dembeng papai pajri mimi aleta papai aleta Kang Wartani Bos Menir papai Dimas sing duwe banyu bening